ape tuku leker dicampuri pelem iki, Bos. Dicampuri pelem. Oke. Gawe sih. Halo. Kayak pelem iki ape? Yo kabeh sami. Ape? Yo. Mumpu pangan sitok sak mono regane piro? Ya balik. Dikai pelem bolo. Enak iki paling peleme. Gegeden lek. Hmm? Gegeden. Peleme dijajal sik sing duwe, Bel. Lah kok ya jajal. Lek. Lagi. Apa itu lek? Susu. Yo. Oh, ini belum kok. Emi. Minin teh. Ya. Jatuh ya. Ses. Sosis kayak sosis. Sosis. Ana ora yo. Piro lah mutuku? 2000. Yo ora, Bos. Gantok dulu. Yo wes. Nah, Bumbu ora? kayak KKI. Kayak selai. Kayak sele. Yo. Dun. Kurang wi sakmono. Yo, blok. Terus. Halo. Nggih. Wes lah. Leker pelem campur sosis wah sangare rere. Grimis lek. Grimis. Yo lek. Grimis ben udan bolo lah. Dinteni karo Pak Tani iki. Udan iki bolo ben adem ngene nak turu ben angker ya ra. Iki wis mateng wis sampe dadi iki. Udan pekelon lek. Saru. Iya, wis mateng iki. Bisa dilempet ora lek? Sore. Raja gunung. Mantap. Iku ya tuku lek.